Nuwun inggih para kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja seni bandengan Mahesa Manggala kasempuyung dening Pandhawa 5 kaliyan Mahesa Manggala Music kang makarya sesarengan kaliyan Perfectam Project Official. Sumangga amirsani ngantos titipuraning pagelaran Rahayu Rahayu alis lir ing Sambikala. Nuwun inggih para kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja seni bandengan Mahesa Manggala kasempuyung dening Pandhawa 5 kaliyan Mahesa Manggala Music kang makarya sesarengan kaliyan Perfectam Project Official. Sumangga amirsani ngantos titipuraning pagelaran Rahayu Rahayu alis lir ing Sambikala.
Nuwun inggih para kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pampagya harja seni bandengan Mahesa Manggala kasempuyung dening Pandhawa Lima kalian Mahesa Manggala Music kang makarya sesarengan kalian Perfect Home Project Official. Sumangga